Bose kesel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Salam sejahtera. Salam sejahtera. Selamat malam untuk Desa Papar. Desa Papar Biasmu. Desa Tanon, Kecamatan Papar, Kabupaten Kediri. Bapak Kepala Genset. Bapak Kepala Desa. Bapak Kepala Desa Ageng Gedirianto. Sugeng Rianto. Wah, nggih. Kepala Desa Sugeng Rawuh kalian Sugeng Rianto, Jil. Lah ya Sugeng Rianto Sugeng Rawuh ngono teko kene goblokmu lho. Acara menika dalu menika HUT RI yang ke-73. Apa artinya HUT? HUT. Hari ulang tahun. Wah, awakmu ya ngono. RI yang ke-73. Berarti awakmu pilih C. Lah kok iso? Ya sing teko kabeh iki lho, ya nek Bapak Bapak Lurah, Bapak Muspika, ibu-ibu itu disebutnya. Iya. Terima kasih untuk Bapak Muspika, LPMD, BPD, RT, RW, Bayang, terus mari ngono anak-anak kuwi anu juru kunci. Sak mayit-mayite kula matur mbah nuwun. Lah udu kuwi to. Lah maksudku piye to? Lah adik-adik. Oh, adik-adik, terima selamat kasih. Selamat malam adik-adik. Sudah datang di sini, terima yang kasih. Yang semua ada di sini sebutkan ya, ben gak pilih kasih apa. Iya. Ya, terima kasih untuk adik-adik, mbah-mbah, ibu-ibu, bapak-bapak, mas-mas, mbak Yu, terus bakul rujak, bakul sosis, bakul kacang. Kowe nyapa bakul rujak barang? Lah ora disebutne kok ora didoli. Singkat tapi padat. Lah kok iso? Ngene. Walah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Om Swastiastu, salam sejahtera. Selamat malam pada Bapak Lurah dan Ibu Lurah juga semuanya dan sak keluwekan. Boso apa sak keluwekan. Yang penting lah mencakup semua. Dan terima kasih untuk yang ada di depan itu kentongan, terima kasih ada di situ. Kentong. Kamu lagi duduk, lagi pikir. Lagi kan ya uang raiso. Kentongan ya. Iki desanya desa Tanon. Tanon. Tanon, Kecamatan Papar, Kabupaten Kediri. Wes. Pengpiro lah. Pengpiro. Isan. Tapi kita sangat bersyukur, harus bersyukur. Ya sopo ngerti tahun depan. Awai dewe ya. Iki mau lurah, mbah lurah wes ngomong. Wah mas, campur sari ini jenengan saya. Wes lah muni kenyataan iki kula sampean ku yo apik, maine munggah apik campur seri sukses insyaallah tahun ngarep nanggap tip. Ngono omong-omong wis. Nanggap tip. Yo aja ngono Mbah Lurah ora usah nanggap tip. Maksudnya nek sak campur sarine sak lettinge sak sembarangane ya, komplit. Komplit. Luweh hamba. Lah opo sapa sing ora ngerti campur sari cak percil CS. Iya. Lah iya to. Iki engko luweh hamba dan iki sok tahun ngarep iki panggungnya ora ning kene. Ning ndi? Luweh beda teko biasane. Oh. Dikene ndhuwur genteng. Loh, dadi sing main ning kene. Lah terus ndhuwur genteng sing delok sapa? Eh? Sing delok ning dhuwur genteng sapa? Dinosaurus no sing ngene ngono kok kelantung ngono. Kulungane jirapah barang. Ora ning ngono masyarakat kene hebat banget. Hebat. Mulai teko enom tuwek cilik mlebu nglumpuk tumplek blek. Rukun iki ya sing ngene iki. Rukun ya sing ngene iki. Rukun iki sing ngene iki. Tenan mulai najan, kok. Najan berbeda agama, beda keyakinan, tapi tenanan ngene. Tenanan. Ora sombong wonge. Uang ini sumeh-sumeh. Sumeh-sumeh. Lah mau jadi sapa mau? Alah tas mlebu ngene terus tek ngono wah uangnya sumeh-sumeh. Pinter-pinter lho Mas aku dulu. Aku tas mlebu ngene tukang parkir enek ku mah lho. Hansip loro mah lho. Heeh. Wis hansip garek loro ngantuk ae kita iki. Iye, tuwek ngono ya wong ya. Tapi ya sumeh tenan. Ngomong piye? Tapi tegas ta. Oh tegas. Heeh, aku mlebu mlaku. Ora biasa lah wong sumeh iki. Lho nuwun sewu Mas Percil. Ngono lah ya ngono. Ora ngowoh ngene ta. Saking sumeh apa ngantuk. Saking sumeh. Tenan lho. Kediri iki wis terkenal. Kediri kutane sing dadi nyatane. Terkenal tahu. Tahu, tahue kene kuwi aja nganti kalah karo tahune kene. Tahune kene iki weh jan takwa lho nek sampe tahu takwa. Ora wis bendina salat. Tahu nih lho, terkenal di dunia. Di dunia. Muri. Rekor muri tahu Kediri. Membuat rekor muri, wah tahu iso sak lapangan lho jeng. Tahu iso sak lapangan. Gedine sak lapangan. Sa lapangan. Wah rekor muri. Dan muri Kediri. Dan raumum murimu. Raumum piye lho. Lho saking gede iki sak lapangan. Lah piye maksudnya? Terkenal. Terkenal lho. Ini rekor muri tahu gedine sak lapangan. Sak lapangan. Aku apa nggih macan-macanan ku cangkeme gedine sak otak Kediri.
sak kota gede, panganane opo? Tahu sing sak lapangan mo. Baru mangsa aku banyol bacok cengelmu. Tak ngono ngene awakmu tak delok-delok ya. Pada hari ini beto karo liyan-liyan bengi-bengi liyan. Lah kok iso? Semakin ganteng, semakin luwes, seksi. Coba saya foto, ibaratnya saya tukang foto, kamu saya foto. Coba ada pesara. Coba lo, tanganmu lo. Sikil. Ya saya foto. Sikilmu. Lah. Oh, tai cengelmu lo kayak malam. Sikil. Apa nek tukang foto, sikilmu. Tolong Mas, pose yang baik. Mas, pose yang baik. Coba sikile ya. Coba tangane. Satu kali lek. Agak mesem-mesem. Lah aku kuwi. Kuwi melecur. Aduh. Cah saiki mesti ngono nek ning ngarepe-ngarepe. Nunuke apa nyapo jajali. Ngulak pas nyongot untune koyo bojomu apa iso? Nyapo ngono bojoku barang iki. Untune nyongot karo bojomu lak. Ndak iso. Mesti merongos-merongos ning bojoku. Piye? Bojo koyo ngono ndang ditapuke lho, Dad. Gantian beda ngono lho. Bojoku iki ora merongos, kuwi kanggo untuk pasangan. Untuk pasangan kok modot bendina. Lah kowe ora percaya, Cok. Kaya kedu cangkeme kowe. Kuwi kanggo untuk pasangan, coba copoten untuk pasangane. Lho saya merongos. Ora ning ngono. Wong kok iso klumpuk nempuk. Lha delok ta. Kompak lho tetur masaku. Kompak tenan. Dene mulai teko ngarep lungguh, sing mburi iki ngadeg, sendakep ana sing kademen. Ya ibarate numpak sepur utawa numpak apa bis iki kelas-kelas. Kelase beda-beda. Lah lek kene iki ki ekonomi. Ekonomi. Lungguh ngisor ekonomi. Terus ndadake kono ki ndak ya sekelasnya bisnis lah. Bisnis yang kono. Lagi bisnis. Terus lah sing eksekutif ya lo. Nah ini buri dewe ya lo. Kalo numpak nih buru pager bareng lah kayak. Wih. Tingkring ya. Hati-hati lemas ceblok bosok ngomongan ke rumah saku. Uang rumah saku. Ya bu saking cerdasnya pengen roh awak dewe. Iya no dan masyarakat kita hibur dengan hiburan yang sangat istimewa. Nah umpamanya aku jadi artis awamu sing MC. Oh iya. Aku MC dangdut apa MC apa? Dangdut dong, dangdut. Jenengmu siapa? Dikuntet. Wah, ora enak. Wah, jenenge ganti. Sodik. Sosopo. Sodik rambutnya gimbal. Winanto. Ganti. Winanto. Piye? Mosok Winanto. Harsono. Sopo, tak ganti nih sing rada anu lho, Dad. Predi. Kapanane jenenge gen aku Predi kire, Dad. Ambil mulung wong pada nikire le. Enak kan? Yo, hadirnya artis kita dari kota. Omahmu tidak? Omahmu. Iki genah. Kota Cibi, juru bangkit. Jebol. Kau rumah saya. Di. Kota Banyuwangi. Okay. Yo, hadirnya artis kita dari kota Banyuwangi khususnya dan banyak lagu yang sudah terkenal dan kenal Anda pasti kenal dari ciptaan si Mas Kuntet ini. Lagu apa? Lagu apa, Net? Lagunya apa? My God. My God. Lagu Mandarin. My God ini Mandarin apa Inggris? Ada? Bahasa, tiga bahasa. Tiga bahasa. Inggris. Jawa. Indonesia. Iya. Lagunya campur-campur dulur. Yuk langsung masih bersama Cak Kundet masih umur berapa umurmu? Patlikur. Patlikur. Alah, 48. Patlikur. Ngenom-ngenom nih ya. Rupamu kaya kerasa gini 2 Maret. Lah timbang awamu. Iya pak. Kalau genset ini. Ya, umurnya masih kecil banget. Ulangnya aja pendek. Melakunya ini. Ya, langsung saja bersama Cak Kundet. Yuk. Kita wah, orang tahu dari MC. Kodenya mana? Cak Kundet yuk. Berarti kode aku metu. Nek wis ayo iki berarti metu. Oh ngeden. Tet ya apa? Apa enak ta mesti ndaduk ngeden. Lho, ini lain daripada yang lain. Oh iya. Itu lho. Iki termasuk awe dhewe rambut jagung. Pakai kode dong. Iya. Rambut jantan lah tet larat dadi jagung. Ya, langsung hadirnya Cak Kundet dari kota Banyuwangi khususnya lagunya apa? Oh my god. Hei, kok malah dilek kan? Ayo, ayo. Alah, Mas Teh. Ayo, tet. Siangkrik ngono. Kok ngarep yo ngono, kok ngarep. Yuk,
langsung hadirnya Cak Gunda dari kota Kediri, dari kota Banyuwangi khususnya, hadir di kota Kediri khususnya, masih bersama Oh My God. Ayo. Langsung ngono kuwi. Oh, ngono aku gendera. Iya, ayo. Hadirin. Nyapa guyum aku butok. Sing MC sapa? Apamu. Lah iya nyapa? Oh iya. Dengan hadirnya guyon maton Cak Percines, malam hari ini akan menampilkan seorang pelantun lagu yang sudah dikenal di kalangan masyarakat Nusantara, juga mancanegara, dan tak lupa kenal di Alas Purwo maupun di Baluran. Inilah dia saudara. Padahal ngajarin ketek gitu, jadi alas tok. Dan terus biye. Neng di luar negeri wong biye ngono goblok. Yang sudah terkenal di luar negeri, ya pernah dipenjara di Hong Kong. Hey. Awakmu jaluk piye? Jarik terkenal di luar negeri. Penjara terkenal. Di mana-mana lho. Di mana-mana. Penjara kondang. Persil. Persil. Cakiprut. Sudah terkenal di mana-mana dunia maupun akhirat. Hey, sudah dikenal. Mas. Padahal kancane bongko ya, Dik. Biar piye? Terkenal itu di dunia, di kota-kota yang ada di Indonesia. Di kota-kota yang ada di Indonesia. Papua, Maluku, Kalimantan. Otok. Seliane to. Yang sudah kondang di mana-mana, melanglang buana di kalangan Nusantara juga mancanegara. Yuk kita sambut bersama hadirnya Cak Percil CS. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. Ini mas? Ini sok-sok itu biasanya sama tak dahar apa mas? Ya sego. Sego. Lalapan nanti. Lalapan. Mangke kalau tumbasakan maksul saking beriki mas. Nopo. Lalapan mercon. Kersane cangkem jenengan bledos. Penyapa. Bener oleh itu bagus. Tapi lani kan urusannya wong apa mikul wong mati. Lah kudune piye? Aku tak nembang. Nembang jaman biyen. Keong racun. Keong racun jaman biyen. Dasar kau. Keong racun. Baru kenal sudah macak tidur nyanyi langsung kalau ya dasar kau mencari nada nada dasar kau keong racun baru kenal ngajak tidur ngomongnya sopan santun kau anggap aku ayam kampung. Gumu toko murat marit ada tengok yang dasar kau keong racun baru kenal ngajak tidur ngomong gak sopan santun kau anggap aku ayam kampung kau goda diriku kau rayu diriku kau colek diriku keperjin waktu mereka. Lorot kok gindi tak goblok mula. Lah aku kok nyanyi piye lo kepancen ya bener saire ngono. Jajalan tak goblok mula. Dasar kau keong racun. Baru kenal ngajak tidur. Ngomong gak sopan santun. Kau anggap aku ayam kampung. Kau goda diriku, kau rayu diriku, kau colek diriku. Iso aja ngisini-sini kancane kowe, eh? Paham opo ora lagu A D minor C minor K C P C lagi itu paham opo ora? Mbang dhewe mesti aku. Ora nek ngono kowe jenenge ngrusak lagu ngoceng.
sing nyiptane iki kangelan mbok rusakno iki padane piye? Sing nyiptane ya lara atine goblok. Cengok. Ngadane, Mas. Ngene lho. Dasar kau. Lho. Paham ora? Ya. Maju rene. Wong ngising-ngisini kancane. Dasar kau keong racun. Oh. Paham ora? Paham. Kaya ngene iki lho. Entakane katai kaya ngono kuwi. Arek kuwi sinyalane. Dasar kau keong racun. Oh, ya ora? Iya, bener. Terusane piye iki? Baru kenal kok ngajak tidur. Menengo. Malah rusak lah. Menengo kowe iki. Lho, lak ngono bene, kowe iki lho semeneng. Dasar kau keong racun. Lho, baru kenal kok ngajak tidur. Dasar kau sopan santun. Ajak dal ayu ayam kampung. Kau colek diriku, kau raba diriku, kau rayu diriku. Lho, dasar kau. Ya, ada penak nengono aja boleh. Sorry. Penyalane kang sane. Penak kuwi. Penak. Penyalane kang sane. Lagu iki sing genah. Lha nyapa? Lha kok dasar kau keong racun. Rungokno to. Baru kenal ngajak tidur. Tantane. Ngomong gak sopan santun. Tantane. Kau anggap aku ayam kampung. Kau colek diriku, kau rayu diriku, kau goda diriku. Geber jilbabmu meredam nafsu. Ku sama menyejukkan kalbu. Tunggu seluku batok. Undat ngeyel. Kowe ngeyel. Kowe termasuk ngeyel. Kleru aku. Lah nadamu itu ndak bisa. Diam aja. Jadi kita itu pakai lagu-lagu yang sebisa mungkin. Umpamanya awakmu sing apal lah ndak-ndake. Oh ya Banyulangit. Banyulangit, enek Banyuwangan nglabur langit. Loh. Piye carane njajal nglabur langit? Jajal kowe ngene tok labur mbok elutne ning ngen. Ngene mbok epek-epek ning ngene merak nyiprat kabeh. Ibarat tegese nglabur langit iki ibarate kaya nglabur langit nggayuh kawelasan, nggayuh cinta, nggayuh kesayangan, nggayuh kasih sayang enggak gelem, enggak bisa. Ya sing ra gelem sapa? Ya mbok. Sing wedok apa sing lanang? Ya sing wedok. Tengi. Goblokmu. Tengi. Iya. Lha aku lho apa sing ngetengi ngono maksud e iki lak delok sawaya-waya ditengi ning ngarepe terus ale aja ditengi le delok campur sari nglabur langit nglabur langit dadi lagu iki sing Banyuwangi sing apa nglabur langit anu apa nadae jaler Mas apa nada jaler iki muni yo nggih lho kendheken enggakno Mas nabur kurang ngur lo mudun separuh mudun separuh nabur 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 uyanong sekoro anu Mas kurang hentakan nak kaya ngene unggah no loro nabur uyanong kocelok kowe ning nadiamu. Kowe mateni kancane apa piye? Kancane apa mu goblok kok Pak Har. Iya Pak Den. Enggak rumah saku. Wong iki lagune iki lho Ton, nadane lho jajal sembarang nadamu sembarang. Delok koyo aku ngene iki lho, ambil kan. Na na bu. Uyano ekspresi goblok kuwi joget e joget gumul iki lho tak lagone 47 ene nah ayo to nabur nabur uya mong mikir blonjone sisi tak suwek nan lambemu sisi kuwi mau njaluk duet ya iki aku nyanyi sisi cuwate biasmu malah niku bisane mung nyawang Mas oh bisane mung nyawang
sisa nemu nyawa. Singalus lho. Tapi ya oke oke. Nunung kancane kleru ya dhek nesu jane. Bisa nemu nyawa. Sing bisa joget banyaknya kaya ngono kuwi. Ngembang dhewe le. Lho, joget banyaknya seperti itu harus gentakane kudu genah. Kudu genahane. Iya, cek apamu kudune roh kancane. Riko Hanson. Banyuwangi ngene iki ra enak. Mosok ngene. Lah awakmu nek kono lah kuwi kan. Kamu jangan di sini. Ini kacangku. Lah awakmu nek nyapa kok malah keri. Lah kowe roh jagoanku. Lah lak nyanyi awake dhewe aja awake dhewe. Jagoanku. Coba jagoanmu apa? Kacangku. MCK. MCC. MCC. Jagoanku lho iki. Lak nyanyi awakmu pedhot. Kowe tau roh lagune Didi Kempot roh suarane persis Solikin. Wes jangan ngomongne Solikin. Solikin sampun masuk kunjoro. Lho dudu Solikin kuwi kuwi Solikin B. Lagune Banyu Langit coba dulu. Ini permintaan saking anu. Oh, iki ora iya permintaan dapur. Tapi iki ora kok nyanyi lho iki tak jajal tok iki jagoanku koyo ngene. Iya. MC Kondang lagi. MC Kondang sapa sing ora kenal iki dulur. Rambut putih. Iki ora lek iki mung kena labur langit iki mlebu utah kabeh ning. Ora oleh guyu pokoke. Iya. Serius. Iya. Siap. Siap. Ora lek ketok untune. Lha wis meneng. Nadane. Kamu harus bisa suara entut gitu kan. Suara entut apa? Suara entut, suara angin. Angin yang seperti entut. Suara angin, angin sing hidup aku. Ngeleng aku seliramu sing tak tresnani. Pengen ke alamat suara waro senajan ono mung mimpi ngalem Bu niki lho jajane teng mriki kuwi bakul lho mbok tawa-tawane iki delokan koyo ngene iki lho Dek kemampuane Dek tapi mohon maaf kalau nyanyi seperti ini ya agak sini jadi nyanyi ini aja siram aja ngene-ngene jadi biasa ya. Suara angin, angin sing rindu ati. Ngiling-ngiling
kono. Dadi kabeh imbang. Nggih Pak Guru. Iki nek guru anyar. Iya Mas Rono. Lah kuwi bener ngono ki ngadep rono sik. Suara angin, angin sing ngruntung ati. Ngelingake sliramu sing tak tresnani. Madhep kanan. Pengen nangis. Pengen nangis. Ora oleh. Tidak dilali Pak Guru. Ora oleh. Wis sampe bocor pedot. Lagu lah diganti apa terus? Orang yang ngono iki masih lagu seperti ini, belum lagu gelandangan ta. Ini. Oh, yuk gelandangan kita. Yuk gelandangan bertiga. Iya. Yeah. Tapi lak mancane koyo ngene Pak, gelandangan pantes. Ayo ampun. Kita harus meresapi lagu itu dan biar seperti gelandangan ta. Ora pantes. Ya kene-kene lho. Biar seperti gelandangan. No, sampunya sampo apa ya? Biar seperti gelandangan. Ajur iki. Dadi lak ngono tok kan wong dadan. Loh, gelandangan kok klambine apik. Ora becik. Ora becik. Ora becik. Ora pantes. Ora pantes. Ora pantes lak gelandangan kok klambine kok nyentrik itu ndak ada. Itulah masa training di sini. Jadi itu 2 bulan. Jadi lak kene didelok to. Lah kalau gelandangan kok apik macak. Apik macak ya. Jane piye to? Iya. Lho kok kaos. Lah lho, elek. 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 Lah kok gelandangan kok kaosan iki jane elek, enggak apik. Gelandangan iki lagi apa-apa. Buka tet. Dibuka. Dibuka. Satu satu. Satu satu. Nyekeliki. Nyekeliki. Mama, mama, aku mie. Lah. Telepon ini ya. Orang. Gelandangan sing sepatu yo kowe enek. Ora enek. Ora enek. Apa tumon? Pengisor kono lho, kono, kono. Kono kono. Kono kono mlaku kono kono. Teko di. Kono kono. Iki ra manut ora bayaran. Ya kono kono. Kene di. Kono. Mlaku rono mlaku timi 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 rono. Eh, rene sik rene. Eh, ya sel enak dan enak. Halo, oke cewek-cewek. Ora apa-apa ini namanya apa ki jenenge penjiwaan. Penjiwaan. Gering sudah rasanya air mataku. Seperti itu ya. Anu Mas, tak di Sawang Mas kok kaya sik sik kaya bocah lho, Dan. Anu ireng-ireng enggak ana, Mbak? Ireng wis to. Modar. Sese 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 Pak nyilek kor sini. Nyilek kor sini sese. Jadi lagi kurang apik. Kita kaya ngene kurang apik lho. Gelandangan iki ora tau adus. Gelandangan jadi gelandangan iki jadi tetep. Jadi lah lah ngene kan iso hebat lho. Eh salah kok melok campur sari iki sapa sing ngomong. Sanae kok melok grupku iki sapa sing ngomong. Prosoku dingi dimanja saiki aku diwek-wek. Ayo, mandhep rono teko kene, teko kene, teko kene tok, teko kono tok, mlaku rono. Ayo nadanya, nadanya. Aku mlaku ning ndi? Kono lho, niku bulan rene lho, goblok. Ayo. Nangis, nangis. Aku ora iso nangis. Nangis sing kok piye? Niku nangis. Gering sudah rasa nya air mataku terlalu yang sudah yang tentu rono ini stop ceritane aku juragane sing nesu dhek sing gak iso aku dadi apa kowe dadi combe kowe dadi combe sing tok kang anu aku juragane sing nesuan tet ceritane bocah iki mlaku. Lah kok mari ngono ngidek anakku sing cilik. Lah, apamu anak cilikku. Enak. Anak ciliknya lho. Aku didek kuwi. Oh, karo melet-melet. Lah. Lah, ya. Ceritane ngono dadi iki, skenarione seperti itu. Lah. Mbok idek aku nesu karo awakmu, kowe karo nyak. Untuk melete kire. Saiki diganti melete Adin. Ya. Ya. Gering sudah rasa
cek aku nesu. Kowe aja ngitek kering sudah rasanya air mata. Iki jane bayi kok setruk kuwi to bocah. Bayi cacine apa piye kok? Kowe kok guat to kagas tok nek ngomong aja gatel. Apa nek gayi kok kadasen lho kowe. Ceritane seperti itu. Ayo, kering sudah rasanya air mataku. Terlalu banyak sudah yang tertumpah. Menangis meratapi buruk nasibku. Bayi mbok ngene-ngene lho. Apa? Aku ngider, maider kuwe edan. Aku wong edan. Apa nek wong ngitung aku? Aku gelandangan, gelandangan. Gelandangan. Ya wis, iki ajane anakku sing gampang apa ki nyalahi wong sikile mesti deket-deket. Kuwe sing kleru le. Tetep kuwe sing kleru. Ora enek wong ngitan kok kleru ki ora enek. Kowe dadi bayi. Kono tak kono. Oke. Ya. Wait, balik nih. Heh, itu kenceng le. Oh ya. Nesu. Dah kenceng le. Ya. Ayo ngene. Ayo. Kering sudah rasanya Mimi. Mataku. Pae jaluk purel pae. Hei. Mantem iki lho. Kok bayi ngerti purel. Lha sering ditadulan ning kono karo bapak. Bapak. Bapak kaya ngene. Aku bapakmu. Eh, kowe malah kok aja ledeng ngono kuwi. Wong mboklone kirik. Bapak. Jarno. Ayo. Pokoknya aku pesen cengle. Ya, tak ide kan cengle berkara. Bapak dang mati yo. Anak endang bongko. Bapak. Ayo. Bapak jalo arah pak. Bapak. Enak. Iki jenenge saudara-saudara, ibu-ibu, bapak-bapak, inilah bayi cap kontol. Bapak. Bapak. Kering sudah rasanya air. Malah pret-pretan. Ya, mangan gedang, Pak. Ayo. Kering sudah rasanya air mataku. Terlalu banyak sudah yang tertumpah. Menangis meratapi buruk nasibku. Nasibku seorang tunawisma. Walah, cabai. Aku duduk lemu, aku bojong. Oh, cabai kene. Cabai luwe. Wong edan, bayi wis metu untune iso dimamahne. Untune iso dimamahne kocok iki jan. Tak bayi luwe. Rumangsa aku wong gendeng kowe iki. Tetres kowe. Berarti hebatan penjiwane apik. Lungguh.
Eh sosok menenek karena apa jadi wong edan? Nah, kita pakai sekarang artis perempuan. Kita pakai artis perempuan dua dan satu, dua. Ini dulu Tia sama ini siapa? Sama Dek Kunjung maju ke depan. Ah, kita baca kita ngeleh. Orang lek lamben lho sampai bar. Salah sapa mlebu kene. Yel pengen mlebu terus ae jajan. Maju ke depan, sayang, cantik. Namanya Cynthia. Cynthia. Kalau ini namanya Pun Maria Punjung. Maria Punjung. Asli dari kota mana Maria Punjung? Blitar. Blitar kelahiran Galek ya? Asli dari Banyuwangi. Kelahiran Kalimantan. Oke, siap. Lah, Banyuwangi kelahiran Kalimantan iki piye lho? Lah nyapot to. Nyapot. Tapi syukur alhamdulillah bulan 12 awake dhewe ditangkap ning Bali. Ayo orang lek lamben tak bacok cengelmu lamben. Doa restu saking dulur-dulur Kediri. Guyon maton Cak Percil CS ditanggap teng Bali. Bali bulan di... Bali Deso. Siap, Dad. Ini lagunya enggak usah yang sulit-sulit, Dad. Karena ya. Ada tadi permintaan dari mana tadi? Request dari anu Mbak-mbak atau Ibu-ibu saking dapur ya. Banyulangit Juragan Empang sama Ngelabur Langit. Pilih kita, salah satu di antara itu. Gimana kalau kita nyanyi Ngelabur Langit? Boleh? Kalau enggak Ngelabur Langit ya gimana lah? Kalau ngelabur mripate kundat enggak apa-apa. Dilabur dik. Ngelabur mripatmu dhewe iku. Nen sewu nadanya. kamu dulu kamu. Nabur yano sukara. Semua ya masa kita coba dong ya tengok kan ya dan nabur uyano sekolah. Ya, duluan ya, contohnya ya. Nah, ini siapa dah? Nabur. Sambil joget, jadi mic-nya kiba. Oh, lah, oke. Okay. Ayo, coba maju. Nabur. Rupane padha lho. Ancene adekku kok. Maksudnya padha mekroke. Ya ben ancene keluarga M apa? Mekrok budaya. Nah, ngene lho, anu Yul. Nabur uyano sekara. Tersendiri ya. Dileng tebu iki lho sing penting. Nah. Ayo. Nabur uyang sekara. Awas. Oh, hi-ha.
Ayo coba. Dorong rujakku we. Punjung, ininya punjung. Agak turun sayang. Set. Cacau lho gelem ini. Nyapo to, nyapo. Rada turun set. Ini dipundurkan. Masuk. Nabur. Hei, dong, hei, ini lho. Ini lho, ini lho, kundet lho, kundet lho. Tendek, tendek. Ini di... Enggak. Ayo, tendek. Ewa rana punjung lho. Duh, duh, duh. Piye to suamiku ki. Ya, istri. Ayo, tendek. Ayo, wes. Nabur uyang nong. Jadi kita pakai lagu juga harus pakai cerita. Oh gitu. Ceritane kan iki nabur uyane segoro sing di apa ki sing ditresnani ra mungkin ketekan kan. Mau aku mau jadi bayi. Ora. Ora, sumpah. Ora, Tet, ora dadi bayi. Wowok ne. Ora, ora. Ayo langsung saja nanti ceritanya kamu di depan seperti yang kamu cinta itu ada di depan sana. Hmm. Oke, siap. Ayo silakan milih yang mana? Yang mana? Aja mulih sing kono lho, pojokane enak wompong tuwek rada aja kae. Sing nom-nom ae. Ayo. Agak maju, agak maju, agak maju. Oke. Yuk, 3 2 1 masih guyon atau masih cak percil CS masuk di. Kan sing gede dhewe. Tono. Ora sitokne nesu yo. Ana nesu mangani kabel. Sing penting ki karo sing lanang. Sing lanang yo sabar yo. Ora gelem wong wedok iki arep nesu. Sing penting wong lanang iki yo mas yo wong wedoke megawene ning kaduan ya berarti ditinggal pirang bareng ne taun. Yo kudu sabar nrimo lan ora oleh sombong. Ora oleh. Mas Kuntet pancen baik hati kok. Ora oleh sombong yo kudu sabar cinta karo wong wedok. Agak kesini agak kesini Dik, Dik. Apa ge? Iki jenenge gelombang asmara utawa gelombang daging yang jadi dalam tanah. Kok mesti lho? Ora ora. Iki ngono mau iki panyunanipun Mbah Lurah. Mbah Lurah. Sebab iki lho, iya no. Bagian kuwi EO. Tuh, EO iki apa? Ekonomi usung-usung iki dari iso sumber iki dari usung-usung koyo ngene iki. Jane aku sinden apa kuli koyo. Lah ning ngono. Lah iki drono dempale koyo ngene. Iki lagune rasa angel-angel tet njaluke jenglengan. Oh jenglengan. Di jenglengne tapi nuwun sewu sok-sok enek sing caping gunung jengkleng kita mengeluarkan biasane Banyuwangi ini di jenglengne. Oh iya. Aku sekarang Banyuwangi jengkleng. Aku sing apa kuwi sing bawa sampean sing jengkleng Mas. Oke, siap. Siap. Baru. Nah jane rada maju. Kuwi tak biating lho kok malah kon maju angel men. Jane piye lho karepe iki kok angel. Maju rono lho. Nah, njlungup kowe engko. Mundur lho. Lah wah. Lah
kono ora kenek lho njajal. Ambine ora nyirae kok nadanya selendro. Ini gerakane pas nih, dipas nih lho. Ngene, ngene lho, ngene lho. Iso alah alah. Tapi piye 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 piye. Bayu lah lebar koyo ngene lho, Dat. Kuwi jane terpal lho piye iki klambine sosok kaos ora iso lho, Dat. Akhire terpal lho iki. Ukurane apa ya? Piye to, mbok diwarai koyo kaya Mbak Punjung kaya anu mau lho sing anu mesra. Nah iki tangane dimgane sak ngene. Nah, iki di ronokne terus iki ne awake dirotok dingenane terus ndas dingenane. Nah gak kena ceklekne lho iki tempenah. Nenang, iso ora? Ki. Lah kerononan kowe iki rene lho. Wah, ngel. Noto deh. Lho. Ya ya to obah, obah. Lho. Ngelosen ngenamu kan ngelosen aja dilosen ketok iku langsung digone ketok magic ketok dadi iki piye conto nana sing apikno lho ngene lho delondong set set gleng nah penak ayo penak kan ndek kuwi melet wah saiki usume ngono kuwi ora kowe ndek. Iki sikilmu lu kleru. Gua malah ngene nek setrum ke setrum sikilmu lu. Sikile piye? Ngene lho sikile. Ngono lho sikile ning kono ae aja ning buri-buri. Ah, rada dindane. Lah, wis. Nek meneng. Wis. Lho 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 lho. Telung jam nang geblak dhewe akhire meneng. Subhanallah, astagfirullahalazim. Aja di aduh coba terus-terusan nek aja coba terus. Subhanallah. Nyapa dah. Leleran kabeh. Ajar awakmu iki. Ya. Godhoken sik goblok ku langsung diuntuk goblok. Digodhok. Ajare, Mas. Awakmu sing sing joget ya. Iya. Kok sing sing gleng? Iya, no kentenan ndak kok. Iya, kentenan ya. Membiak mayo. Hei, alon-alon ya te cokor kelakon lho kunyu. Tak bacok cengelmu ke cah cilik turu lho goblok. Enggak biasa ayo coba jam 12 lek. Kudune piye ngundang Banyuwangi? Yo, alon-alon pian yote. Jam 12 sore tak sini turu bengok-bengok. Yo. Kalonen. Yo. Cen. Apa? Kuwi ning ndi, Cen? Aku ning kene. Mulih bareng aku apa ora? Ora. Mampir ning Gumul, Bro. Mening-mening bancine. Piro ya, Cen? 75. Membiak mayo. Siap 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 siap. Posisi mau. Posisi ini koyok mau. Iman. Terus dia. Suara ini. Ingin weh lo saya hei saya lamu lamu wanita hei hei saya hei benar no sih benar no jenggeleng ibu aja nemen nemen terus lek ini kita di nevici hei lorotel bablas bablas waduh pertel pertel kebanter iya lek mau balik nih kalau kau isong ini selam baleno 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 mesti lek gak rapi mesti banter-banter lho tak golek lapar berarti ben ora kangelan meneng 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 iya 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 bener bener iki larange wis iso iso kumat neh. Si ini, si. Mas, si turut lu. Wes, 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 aman toh, balik toh. Aman, aman. Gending pelabiangan. Hei, hei, kita
enak omongnya. Aduh, sak ini lho. Lho orane ngono lho. Padahal aku iki cilik, kebanteren bocah iki iki sensitif. Pindu lho. Pindu ya ngene iki. Kuntet yo ngisi jak kenek, gak kenek. Subhanallah, astagfirullah. Dan kuntet. Golekne mercon ledos nek arep mercon. Wes gending belah ya karo percil kuat di ngono lho. Kulon kono wetan segoro kelar langit dolang lasang ke sepeda motor lho kelihat hei duduk wong lewat kuwi lewat rapok-rapok ngono lho orang gede hei kancane bolone iya belam ya Belah biangan ojo takut seneng susah tanah indah bangsa Indonesia. Iya. Ingkang direwangi pecahing dodo utahing dirya. Ora bisa paman. Dinten kalenggane menika Gusti, ya antepeng tekad kula. Sok sinten kang badhe cara raya ngrisak tatanan wonten bangsa Indonesia
badhe kula tumpes tampis tanpa tanpa. Ora mung kowe wae. Nggih. Bangsa Landa, wong Jombang to. Joker, laper joker iki remitik. Ora mung siji mboko loro Paman Patih. Tak tumpes tampis tanpa tilas. Iya Paman Patih. Ayo budal aneng Gupermen. Iya nek Gupermen ki blok jenenge Gupermen. Monggo. Roh dalane. Mboten. Padha. Yen ngono awake dhewe nyewa Grab. Grab. Ai sersan gandul lupa-lupanya. And ini orang saudara pecel dan saudara kuntet. Sersan Gandul, ternyata ya, okay. Pada malam hari ini saudara kuntet dan saudara pecel mempunyai dukun baru. Oh, ada dukun baru. Dukun barunya ada Mbah Gimbal di sini. Siap, Kapten. Kita menumpas bareng-bareng. Kita bergerak. Jangan sampai kita kejajah. Bangsa Walanda. Indonesia kudu merdeka. Siap. Hai. Betul, an saudara. Kecil dan juga kuncet. Mas, bu, mana sih? Kowe Londo apa Jepang? Maca apa tuh dulu? Maca Jepang. Jare Londo ini, iki maca. Londo waru ireng ini, iya. Kowe Londo apa Jepang? Londo, Mas. Londo kok nyawa brengose koyo ngene. Setengah Cina. Oh iya wis. Iya. Londone keturunan. Iya. Manut aku manut. Oh jadi kamu orang yang namanya Bleja ya? Iya. Londo. Kowe masak ulah malah bakur kelontong kowe malah. Betul Kuntet. Betul Kuntet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi Sugeng dalu terus pun dipawartosipun. Eh Mas, sampean Londo perang karo aku sampean kok kalah. Ngono lho cerita. Sak niki, Bang. Iya. Jangan menggandoli sabuk. Minggir. Yuk, perang lho iki. Hei, sapa kowe? Bangsa Walanda. Londo. Iki aku. Tet, kene ngarep. Aku koncone Sarip. Duh. Aku koncone Sarip. Jenenge sapa? Paidi. Paidi. Musuwe. Paidi musuwe. Musuwe. Jagoan Kulon Kali. Kulon Kali. Kenal Etan lo. Kali Kulon Kali. Aret kok gem sumur gemuling sogol aku. Sogol iso kaya ngono iki lho. Awakmu iki. Pokoke perang karo aku. Tuan Sapir. Ya, yuk. Aja wani karo aku, he. Bangsa Walanda. Tentokke papan kene. Yo. Ya berdua. Hey, Siva, atasi lagu sing. Balik rejo desa ni
pun kabupaten Belitung. Kowe iki aja mung sembrono karo wong. Tomate bledos goblok. Wong Jawa iki akeh ilmune. Aja papak awakmu, subhanallah. Mas Kuntet, apa? Jenenge londo jajane Indonesia ya ngene iki. Iya. Dadi sampean rasane ku farmejono ulane. Wes dadi ciri wanci lan pakulinane. Wong Jawa iki ampo, wong Jawa iki cerdas. Iki lambekane ra kuat. Ah jalok mbek, jalok mbek njur. Ora ning ngono iki kabeh, yuk kita maju bareng-bareng masih bersama Guyon Maton Cak Percil CS dan bareng-bareng artis kondangnya Jawa Timur. Ted, karena pada malam ini yaitu memperingati HUT RI yang ke-73 sekali merdeka tetap merdeka, merdeka. NKRI, NKRI harga mati. Yuk langsung kita sambut all artis dari warga besar Guyon Maton Cak Percil CS bro, warga besar Papar Tanon, semua utamakan kerukunan. Perkadang perarau ingkang menulia makatan kelawau ingkang sakit kaulah terakan sesarengan campur sari Guyon Maton Cak Percil CS. Mas Haji, mbok menawi wonten kirang langkungi anggen ingkang terakan tetembangan keguyonan nyuwun pangapunten ingkang agung katurmatan warga agung masyarakat desa Papar Kediri. Kediri. Stoyo. Dan atas nama keluarga besar dari campur sari Guyon Maton Cak Percil CS, dari awal hingga akhir mungkin ada kata-kata atau tiga lagu yang kurang berkenan di hati, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa.